Aduh, munggah sakmene kok pegel sik, Mbah. Gara-gara ngenteni putune Mbah Tuwa ora ana-ana. Wah, ngarep kene wae aku. Sing cerak timbangane kesel-kesel. Wis kete apik-apik iki. Kaose keputih. Iki sing di tanah seneng ra iki tak bedhokno. Iya guyu sacok tek kene. Kok putune Mbah Tuwa iki karepe piye? Cagrino kon ngarit ra. Teko malah ndung aku sing kon ngarit iki. Wis ra tau ngarit ra iso malah. Lah, Mbah ngangelno wong ae, Mbah. Bersihin lagi sing duwe lahan seneng. Dandane sapa mbok Rit? Piye sih Kang, Kang get-geti wong. Kok iso mbok antem mbek iki ku maksudmu piye? Kena sirahku rak lara. Dandane sapa ngene iki mbok Rit? Wek nyai. Sapa? Wis kondo. Oleh yo. Sapa? Oleh memut kon ngarit malah seneng wong ngene iki resik telone urip. Ngene iki reti ngene iki. Piye? Kae sapa? Yo jatahmu kowe dintanteni Mbah Tuwa Yo nek reti ngono malah dirit. Wong kowe ra ono teko-teko kok rek genteni nyo. Batin no. Aku tak linggih kono. Dah, Nyo genteni. moh. Kan iki Mulai ndi? mulai nesu aku. Kok piye ta? Yo wis tak tutupno. Malah kurang ngajar putune Mbah Tuwa. Kon genteni mo. Teko-teko muring-muring. Karepe piye? Kok ngaret ya ini rak entok-entok iki piye lho. Beh. Pun, Pak. Lho, jebulane kowe mau nang, mas aku ya Mbah Tuwa. Iki nek klambine Mbah Tuwa mbok nggo apa mbek ketune? Kok sila? Oh, ya wis ora-ora. Nek iso klambine Mbah Tuwa mau mbok gawa lho, Nang. Macak kok. Oh, maca. Ancen apik tapi ora macem. Nanu. Dibuka ya. Iya. Buka, kok diwekno Mbah Tuwa. Nggih. Ya wis. Ayo. Klambiku mau ndi patute kok golek-goleki ra ono iki. Iki wayahe. Masa malah daster ya. Loh, Mbah. Klambimu Mbah dienggo putumu, Mbah. Iki lho, kok loro. Golek goleki wong. Lah ya iki dienggo mamlo macem lho. Disilah jarene apik, Mbah. Ya dibuka. Ngene mbok nggo bae nggo Buka. apa? Dibu bae. Dibu, Mbah. Kata pripate diblokno. Iya ta iki. Iki toplake bae, Nang. Ya, Nang. Aja neneh. Sok neh kondo. Iki kode ya. Wis. Ono. Kok malah go putu. Sila putumu rak kode, Mbah. Ora malah iki rumahku. Malah daster Kok dulu ya. Mripate sak pate awas wis tuwa ya, Mbah.